ing dalem mriku ing papan wonten dalemipun Bapak Heru. Wah, alhamdulillah tenan gayeng regeng sesarengan wande budaya niki mangke kula tenggo gabunganipun atensi saking dulur-dulur para rawuh sedaya. Pokoke iki bolok-bolok kabeh itu maju satu persatu ya ta. Lek perkara penyanyine iku tandang gaya apa ora pikir keri, sing penting kabeh kebagian nyanyi. Ayang sindenmu ngelak mie. Hah? Mie kok arak. Mie putih. Kuwi yo wedang bening ngono lho. Wedang bening. Lu malah kopi barang. Mosok ya kopine urung. Apa ya kersa kopi? Kersa. Oh alah. Kopi barang tibake Mas, ya ampun. Ya iya. Kono melu yayo malah. Heeh. Yo, najake sindene kondiange sinden Tulungagung. Nah, kene sapa to bareng Wande Budaya Ardia Diwang Zhou. Ya pokoknya butuh gila-gilo dan elak-elo ya toh. Iki khase Wande Budaya toh. Iya, Wande Budaya iki ngene iki pancene bocah iki. Mohon maklum ya, Mbak ya. Pancen yo isine iki ya ngene lho. Lho. Yo ora sungkan bolo-bolo Wande iki nyuwun banyu putih, nyuwun kopi. Kamangka tanpa nyuwun tuan rumah sudah paham. Sudah peka ya. Sudah peka lah emang nyapa to kok kopine urung teko sebab sik digodhokne banyu. Nah, iku lek ndak panas teko kene gara kembung malah masalah. Lah iya. Kene kuwi langsung pas to berarti memang pas umum. Nah, ngono lho ya. Boleh disapa Mbak Diwang nggih. Niki pun ngaturaken sedalu nggih Kang Mas kagem sedaya kemawon nggih. rawuh. Wonten dalemipun sinten menika? Bapak Heru Santoso. Bapak Heru Santoso nggih. Oh, Ibu Yuni Astuti. Iya, jadi mesti pernikahan ya. Pernikahan kok iso roh sampean? Lah iki. Oh, alah. Tak kira lek koyo dukun ngono langsung iso roh ngono lho pikirku. Pernikahanne sapa Mas? Mas Ayang. Mas Ayang dan juga Mbak Adinta. Mbak Adinta. Iki lho. Dungane sik Mas. Dungane apa? Dungane yo sing baku yo. Selamat menempuh hidup baru. Iya, betul. Semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Enggal-enggal pinaringan momongan Kang Jumbo kalian ketubanganipun tiang sepak kalih. Leres. Nggih, amin. Amin ya rabbal alamin. Terus nek Mbak Iwang iki nyambung nek sing perkara wau. Wis perkara kopi karo wedang-wedang memang wis bocah-bocah rasa kuatir. Perkara masakan sembarang barang daharane apa ora rasa kuatir. Soale wis ning kene iki enek anu Mbak Tun jaran goyang iki wis enek. Tenang, aman. Iki apa kuwi catering ya kuwi? Mbak Tun jaran goyang karo Yutrinil sing masak kabeh iki lho. Yutrinil tenan, Mbah. Karo cenil masak sembarang barang oke. Sampeyan kok yo ya. Oke, Bu. Makasih, Bu. Sayang. Taan sayang. Aku sayang karo sembarang barang ora. Kok karo sembarang barang karo sapa-sapa. Terus piye iki sepone? Nah, ya kuwi bakune awake dhewe iki ya matur nuwun karo ibu bapak yang tergabung The Gang of Pawonnya Bu Pak Heru Santoso iki. Ya, olah-olah. Olah-olah. Ibu-ibu romlah rombongan olah-olah luar biasa. Nah, iki ndang diaturke wae tembange Mbak Iwang. Oke, siap. Kocok-kocok. Saking pundi niki? Oh, saking Galek. Sanes, Mbak. Sanes Galek. Lah ngendi? Iki rombongan dari Mekah. Mekah. Lho kok adem. Mekah iki cedhek kok. Kulon kene iki lho, Mbak. Mekah kok cedhek piye to? Lah, cedhek. Mekah yo Pelandaan Ngulon Titik. Pelandaan Ngulon Titik. Ya bar Ponorogo, bar Madiun, bar ngono terus nang Mekah. Nah. Nggih niki. Nggih, diatur nih tembange.
Anu sik alus-alusan dhisik Mas. Pun nderek nggih. Engko sing anu bagian iki. Bagian anu Kembaranku iki. jungker walik. Aja muni kembaranmu. Lah piye? Sing ra trimo wong akeh. Wong Lah, bocah padha lho, ya. ayune kaya ngene kok dikembar-kembarne karo kenekan. Sampeyan yo aja sia-sia karo Mary yo. Lah lah, Mary nyapa lho ora disia-sia dhek hidup arep ge apa ngono lho. Jahat. Awake dhewe hidup sekali hanya untuk bermanfaat kepada sesama. Heeh. Mary hidup sekali ya pancen gunane dhek dinggo sia-sia ngene iki lho. Heeh. Ya ngono apa piye to Ron? Ning ndi bojone kemang? Oke. Bersama Wande Budoyo, ugi kaca-kaca Ayla Audio, Jos Markotop kembali dihadirkan Ardia Diwang Wande Budoyo.